Keringetan nong. Keringetan masalah tak lapi nggak iki piye? Piye? Iya. Nya lapai dhewe. Apa ya, Pak? Kan ponakan. Ponakan apa-apa. Kita kan ya anu satu tim to ya to. Nek bedane heeh. Ya Allah kok wangi banget sih, Pak. Wangi ya babku kuwi monggo ngene iki. Wis. Sampun. Terima kasih. Ayo. Yo, Birgita Ayu jemeneng luwih dhisik. Arum Bali. Ya. Yuk berpacu dalam melodi. Hoye. Genduk Birgita Ayu, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, selamat malam Pak Dalang. Nggih. Sing jenenge Waranggana era sekarang, generasi Z niku. Ya. Ora mung pinter nembang, ora mung iso nyindeni srepek ayak. Ning dituntut berwawasan yang luas, apalagi Anda adalah sarjana seni. Betul. Lah temane bengi iki Piai Rawasari lak nganake bersih desa. Bersih desa. Mungguhe Mbak Birgita piye? Jenengan bersih desa ki piye? Rawasari ki piye? Ayo. Bersih desa bahasa Indonesia mboten napa-napa nggih, Pak. Bebas nasional. Nggih sakdarenipun kula perkenalan riyen nggih, Pak. Boleh. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku teng mriki 2 kali, Pak. Saestu niki. Masa ta? Nggih. Kapan sing pertama? Tahun 2023 napa 2024 niku dalangipun Pak Tantut. Oh, Pak Tantut. Nggih. Oh, Saniki nggih to. Piye kene dadi apal karo sampean? Seharusnya apal. Oh, nggih. Apal mboten, Pak, Bu? Mboten. Waduh, bahaya ya. Nggih, kula tak nganu nggih, Pak. Tak menjelaskan tentang napa niku bersih desa. Nggih to. Bahasa Indonesia kemawon mboten napa-napa nggih, Bu. Boleh. Sing penting komunikatif. Nah, nggih. Bersih desa adalah suatu kegiatan yang dilakukan masyarakat untuk berdoa atau berterima kasih kepada Tuhannya atau kepada Sang Penciptanya dengan tujuan agar desanya ini bersih dari mara bahaya, sakit. Kok intinya desanya ben selamat ngoten Pak. Bersih desa tegese bersih lahir lan batin. Nggih. Bersih lahir tegese resik marang desane, batine, atine kudu apik. Lah ngono to. Ayo, kowe iso nuturi kudune ya iso nglakoni. Atimu kudu apik tenan, ngono. Kula niku piye ya, Pak? Ngopo? Kula niku kon atine resik ketoke kangelan, Pak. Soale kula niku kula dilarani, Pak, karo lelaki ngono iki, Pak. Dadi kon resik ngono gak iso, Pak. Aku duwe teras isu, Pak. Aja sak kaya ngono kuwi. Anane wong lanang nglarani karo sampeyan. Kuwi mesti ana sebabe. Nah ngono kuwi mesti ana sebabe. Sebabe ki apa? Asine mubeng kaya karma ki mubeng. Kowe bakal dilarani, waton kowe wani nglarani karo wong liya. Aja-aja ketoke kowe dilarani, mbiyen kulino nglarani wong lanang kowe. Ayo. Ngono kuwi. Ora, Pak, ora. Lah saiki nek aku ki
misale apa jenenge nglarani wong lanang kok aku ki single terus, kok aku ki jomblo terus. Piye ngono iki, Pak? Jenengan saged jelasne mboten? Ya iso. Lah, pripun? Kamu kok renek sing nyedak karo kowe, kowe lan duwe pacar sebab aku ngerti. Lah napa, Pak? Mergo wong lanang kabeh wis trauma, gitu. Awake lemu wong lanang ki bareng dadi pacarmu iso bobote kari selawe langsungan. Lah kok ana aja ngono, Pak. Jenengane ngelek-ngelek jeneng kula teng desa Rawasari ngaten iki. Mengko lek enek wong lanang sing bagus, jomblo, Joko, sugih malah ra sida nyedaki kula engko, Pak. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kagungan Joko Kumala-kala. Nuwun sewu ampun nganti dientuki seneng karo Birgita. Lho. Nuwun sewu karo tikus teng sawah sik ganas niki sian. Lho Pak, sinden sakmene mbiyane iki lho Pak, sing paling cantik iki sapa Pak? Birgita. Kuwi lek kanggomu. Lek kanggone Cahya Kuntadi tetep istriku Sukesi Rahayu ngono kuwi. Iya iya Pak, iya. Mergo aku tipe setia ngono kuwi, ngono kuwi. Terus jenengan bangkit aku gak tipe setia ngono. Tandane yen kowe setia apa? Ja. Wanita berhidung pesek kuwi mesti setia Pak. Heeh. Ning ngene ora mung siji tok kuwi lho tandane. Wong wedok pancen lek irunge pesek pancen setia. Nek kok capo lek nganti bathuke rada nono, kuwi basane karo wong lanang ganase ra umum. Nggih napa mboten, Pak? Oh, kuwi lho balaku akeh. Aku lagi pisan lho rene. Ayo. Ngono kuwi. Bu belanono aku to, Bu aku pindho lho Bu rene, Bu. Iya. Ibu-ibu ya santai wong kuwi balaku kabeh kok. Desane Rawasari aja kalah karo pelawak-pelawak era saiki. Ayo. Rawasari, piye maknane? Dijabarkan. Anu ya Pak, Rawasari. Persuku kata ya Pak, kangelan aku golek R ngono kangelan. Dadi Rawasari, 4 suku kata gitu. Aku yo ngerti pacarmu papat ya, pas kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Pak. Rawasari. Ya. Ro apa ro? Saka tembung rasa syukur masyarakat Rawasari mriki kumpul tumplek blek tan mriki bapak-bapak yang bagus, ibu-ibu yang cantik dengan mengadakan pagelaran wayang kulit Ki Dalang Cahya Kuntadi dan sindennya yang paling cantik Mbak Birgita Ayu. Oke, iya. Nggih. Kowe iki ra ngerti marai Bir. Napa, Pak? Ya iki lak kulino nandur pari to. Betul. Dadi pari kae, lek saya isi, saya ndingkluk. Ning lek kopong duangak senengane sombong nganggep awake dhewe sing paling ayu. Sing bahayae ngono kuwi malan, ora ngono. Ya pancen wong ayu iki kudu pede kok, Pak. Heeh. Nek lek kepedenen malah didoi. Mesti sing cedak paling ya codot-codot kuwi akhire. Bajute wo, gimana wo? Ayo wo, piye wo? Ayo. Wong tegese wong ten mriki kumpul tumplek bek seneng sanget nonton pagelaran wayang kulit Pak Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatnya sehat, ayem tentrem, bagya mulya tur kerto raharja. Amin ya. Ya ngono, pokoknya langsung ngomong salah iki pikir keri penting tes ngono kuwi, ngono. Penting cepet, tadi cucut ngawut kuwi jenenge ngono kuwi. Ayo ngono. Kuwi wo, terus sa. Ayo. Satu nusa satu bangsa. Ayo. Sa. Saka tembung sayuk rukun masyarakat Rawasari nanggap Pak Yoyok Cahya Kuntadi mugi-mugi masyarakatipun sami sehat sedaya ayam tentrem bagya mulya tur tentrem raharja raharja. Ditena nangger kentekan kata-kata mburine mesti Kertoraharja wis ta. Terakhir ri, ayo. Ri saka tembung rina wengi niku awan bengi nanggap wayang kulit niki wau nek wayang kulit. Bener. Oh, bener lho iki nanggap wayangan awan bengi to, Pak. Bener. Ditanggapne wayang kalih Bapak Lurah, mugi-mugi Bapak Lurah panjenengan sehat nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan mengke ampun kesupen lho, Pak, nyawer sinden nggih, Pak. Nggih, Pak, ijole foto mau lho, Pak. Nggih. Iya bagus luar biasa. Ning aja ning Pak Lurah tok. Mergo iki swadaya. Oh, swadaya. Swadaya warga masyarakat sing duwe karep lan keinginan niat untuk wayangan bersih desa ki masyarakat kene pendak tahun renate absen ngono terus. Napa nggih, Pak? Oh iya tiap tahun ngono kuwi. Berarti tahun ngajen niku kudune jenengan mulih nggih to, Pak? Kok iso kowe ngudokne?
Duh, berarti rasa jenengan mau nek pengen panene setahun 4 kali niku dalangnya ampun ganti-ganti. Lah ngene omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. ngono to, Pak. Wis to kowe ora sandungakne aku. Engko mbuh Pak Tantut Pak aku kowe tetep katut aman-aman kowe panggan. Ayo to. Tenang ae. Kertorajo kowe iki panggan. Ayo. Iya, ya sekono kuwi bir luar biasa nggih. Iki lek nek pamundhut gubuk asmara. Ayo. Nggih, engko sing rada gratakan nggon mburi-mburi wae. Ayo. Gubuk asmara saking sinten, Pak? Permintaan sinten? Endi dadak goleki neh aku malian. Wah, wis kowe iki dadak takon ngono nyapo ngono lho. Ya harus dicetakne ngono kuwi, Pak. Saking Pak Rakijan. Bapak Rakijan. Piyantunipun ten pundi niku Bapak Rakijan? Yang mana, Pak Bu? Pak Rakijan, biasanipun gubuk asmara niku nyawer 500.000 lho, Pak. Bos to, kowe iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Ya, Pak, ya. Wis diparingi iki lho, kowe ngisin-ngisini Ndi, lho. Pak? Wah, lah iya ndi nekno? Heh? Sing nyanyi sapa? Lho, nun sewu Jer Basuki mawa bea urung nyanyi kok njaluk dhuwit cara ngendi. Lah mengke sing nyanyi sapa, Pak? Awakmu. Lah iya ya wis berarti ndi, Wis Pak? nyanyi apa urung? Dereng. Ya urung ya dhuwit nang kene ora. Pak, Pak. Sinden karo dhuwit ngiyip ora senengane ora. Ya ben to, Pak. Pancen ya wong wedok iku kudu ngono kuwi. Iki pokoke 150. Engko lek apik kabeh tak nehne awakmu. Nek sing kleru ya 100. Wedine kowe ora apal. Engko ya sekali 50 tok. Ora. Berarti nek apik kabeh berarti jenengan tambahi 50.000. Nek apik kabeh jenengan tambahi 50.000. Gur 50.000 ora masalah, tak tambah 150 nih gajimu sesuk tak sudah 150. Ya licet iki, Pak. Licet basa Kediri, licet. Lowet cetak kowe mari ya. Ayo. Lowet cet. Ayo. Licet akhirnya licet. Contohnya nih lho, Mbak Dian nih lho, luar Apa, biasa, Pak? kaget lho. Sing jenenge Patet Jingking slendro angel lho. Dhek pelok lho, angel. Lho, Pak, Mbak Tuti lho, Pak, biasanya. Patet Jingking apike kaya ngono lek ning omah ora kelino jengking angel model ngono kuwi. Ayo. Rukuk ya rukuk, rukuk lan jengking. Ayo ngono. Ngibadah. Iya. Iya. Ajenge regol. Iya. Sesuk bengi tik regole awakmu sing buka rek. Sesuk Sesuk bengi. nang pundi, Pak? Sesuk nang Pemayang. Ayo. Ya pucunge. Nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak Bu. 100.000, Pak. Ya, gandeng sing menghakimi penonton 100 ya 100. Ya. Aku ki blogo karo cah wedok langlung-langlung aku. Aja kok kuwi. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak Bu. 100.000, Pak. Lah angger saya iku njaluk 100 mongko mau gur 150. Lho. Carane ngene aku ya bangkrut ngono. Lah kan kula kan pun ngomong, Wes Pak. ora ndalang tak wirausaha carane ngono kuwi. Angger ana 100 ora. Nesu, mayang mosok nesu, dalang iki gak entuk nesu, Pak. Ora sing jenenge sinden kewanen kudu dikerasi. Buktine wong sak arep lek sing lanang ora keras awakmu ya bingung ora senengane. Pripun, Pak? Pak Rakijan, ya Allah, Pak Rakijan panjenengan bagus banget. Alah. Kaya Pak gatelet. Rakijan, sugeng dalu Pak Rakijan. Piye? Pripun Pak Rakijan? Pripun panjenengan nggih teng panggung napa? Oh nggih, pripun? 500.000 Pak Rakijan. Boten Pak, boten. Pak Rakijan jenengan muncule kok jeruk-jeruk ngono kaget ya aku. Ha iya. Nggih. Nggih kula lanjutke nggih Pak Rakijan, mbok menawi mengke panjenengan ajenge nembang bareng kula napa beksa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi ampun kesupan nggih Pak Rakijan 500.000. Ha iya. Piye? Ngono kon entuk pacar wangger wong ditawani lho. Ha iya wis ora. Plengsam yen ke
Lala. Sik, rapal lagi. Satu balik. Rapal. Nyapa takon kancane. Ngene, balene. Engko lek bener tak rono neh. Ayo rapal 100. Jenengan kowe timbilen kapok lho, Pak. Timbilen yo ben. Timbilen iso ndalang aku sik. Kok sing dupa kemelun ya iso sik anu. Lah kowe salah kok mau aturane ngono lek kleru. Ora salah, Pak. Lali lirike. Iya, lek ra dilekne lah ya salah akhire. Ya ora. Engkel ora. Lelampahan kang Bungkur. Wuri. Ora kena digosokke. Sae mboten, Pak, Bu. Sae. 100, Pak, balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ora. Nyo. 100. Mulai salah tarik neh lho. Gak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalam. Yo, dikae dhuwit lali rakiman Pak Rakijan kok. Iya. Alah kaca Siti ya, Pak. Iya. So ning YouTube lek dadi bintang terkenal jenengmu kudu kok tambahi. Napa, Pak? Birgita Ayu ki wis apik lho, Pak. Oh, tambahin neh. Napa? Birgita Ayu Rakijan. Mergo sing marai lancar iki Pak Rakijan. Lah ya, mergo gubuk asmarane Pak Rakijan. Aku bar iki dijuluki Ratu Gubuk Asmara, Pak. Ratu e gur ning gubuk e apa? Tangani semut malah ora. Oh, bener kowe Ratu Gubuk bener kowe. Ya. Nah, iya. Akeh kowe. Aduh, pesanan. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Nyo timbang kok jaluk nek sak pisan. Yuhu, Asli kok Pak Rakijan ya 150 kuwi. Matur nuwun nggih Pak Rakijan yang bagus sendiri. Nggih. Kalajengaken tembang gubuk asmara ingkang badhe dipun kumandangaken dening karawitan Madangkara sindenipun Birgita Ayu Rakijan. Gak apa-apa. Aku pancen selerane itu yang dewasa, seperti Walah. Pak Rakijan. Dewasa apa kowe iki nom tuwek mangga gelem ae kowe iki. Ayo apa ra eling sing ning Surabaya, ayo. Loh, ki meng aku isuk ditelepon anggitmu, Pak. Ora takon aku. Arek, Pak. Monggo gubuk asmara bersama Madangkara selamat sukses untuk desa Rawasari ditembangkan oleh sinden Birgita Ayu. Dadah, saya Mas Nopal. Mangga, ya yuk. Ya, iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau melayang. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, harimau, harimau. Anjay. Aye.
Terima kasih. Itulah tadi lagu Bubuk Asmoro untuk para pemirsa di Desa Rawosari yang telah dikumandangkan oleh Karawitan Madangkara dengan sinden Birgita Ayu. Wes viral iki engko bisa. Ayo, jos temenanan elok. Ya saya ganti nanjake. Lek Birgita iki pancen bocahe kaya ngono kuwi. Mentel kemayu. Iya, mongko atine janjane ya reget atine jan. Iya, iki sinden paling wani karo dalang ya kuwi. Ngerti dalange dompete ilang mergo ceblok. Liyane do prihatin melu bela sungkawa dhek malah kapok dompetmu ilang, Pak. Ayo bola bali rahijan. Winong nawangsih kutak tang tak yo. Meten pulang aku. Lare menika pulunan kula utawi ponakan kula. Mila nggih mboten aneh mboten mokal. Larene niku pancen alus. Winong niki lho. Ayune lahir tekan batin, ora nate protes. Masya Allah. Ora nate njaluk saweran. Masya Allah. Sangat berbeda dengan yang lain. Jan, kula niki jan sinden wibawa. Kowe bareng saiki malah koclok kowe malah. Dilem malah wibawa. Senengane ora. Mboten, Pak. Nggih, sekolah nang dina? Saya kuliah di UNS. UNS. Ya. Kepanjangane UNS? Universitas 11 Maret Surakarta. Sampun semester pinten? Semester sekawan, Pak. Sekawan. Di fakultas atau jurusan apa? Fakultasnya keguruan, jurusan bahasa Jawa. Kenapa kok Anda mengambil bahasa Jawa? Karena meleset di samping anu ya Pak, di samping melestarikan budaya juga
otak saya ndak kuat nek jurusan yang lain gitu. Oh, otakmu piye? Kurang encer Nggih, nek jurusan yang lain ndak mampu gitu ya Pak saya. Gitu. Ya, wis ora apa-apa, sinau apa wae ki apik. Wong ki sing apik ora mung pinter tok, ning sebisa mungkin menjadilah orang yang bermanfaat. Nggih. Ngono kuwi. Dadi piyayi nek anggun kaya awakmu ngono kuwi, ora usah njaluk saweran. Engko mesti dhuwit teko dhewe. Lah niku Pak. Bismillah nggih Pak. Kowe cedhak karo Brigita boleh, ning aja terlalu ngono iki aja ditiru model ngono ya. Nggih Pak. Kula niku ngertos nggih lek ngoten niku mboten karakter kula, not my style. Heeh, kowe ora njaluk dhuwit ta karo aku? Mboten. Wong ora njaluk langsung tak keinya. Masya Allah Pak. Pak Yoyo. Kowe bak yo mentel lek ro dhuwit ya. Mboten. Lah mboten lho Pak jenengan. Kayak mau lagu untuk 150 to? Nggih. Kowe tenangnya malah 200. Ya Allah Pak, jenengan niku kok jan dados kok jan baik to Pak, kula saling to Pak. Ora ngerti to sesuk bayaranmu dipotong 200. Pak Rajiman, nyuwun Pak Rajiman. Iki kleru kok kowe dhe to janan. Jual lo kleru jane lho. Aku yo meri Pak Langijan. Ayo, salah kapokmu kapan ora wis ngene iki lho ayo. Jual lo kleru jan ngisin-ngisini. Ning senengku Madangkara iki sindene duwe spesial dhewe-dhewe ya ta. Oh, sampean engko cara jaranan ngono ya apik Mbak Birgita pokoke ya lostrum pokoke dhek iki. Nggih, dol pokoke Pak. Lek Mbak apa kuwi jenenge Mbak Dian iki pancen nggih klasik-klasik yen materi lho wis dimamah kabeh. Nah nggih. Bojone dimamah oleh kuwi. Ayo. Terus Bu Kesi wis kaya ngono kae, lek Mbak Tutik iki sing jenis bedayan-bedayan. Dadi bedayan tari bedayan ludruk lho. Nggih. Kalih anu Pak, spesialis buka celuk Mbak Tutik Oh menika. iya buka celuk. Bener. Klendhok ana sing ngersakake ninggal katresnan iki spesialis jenengan iki. Sing ngaturake lan jenengan ngono. Walah tenan. Ibarate kaya panganan kurang bumbu ngono kuwi. Heeh. Sampean wis pas dasare piyayine cantik, suarane alus, atine ya alus. Masya Allah. Ngoten kok jomblo ya Pak? Hah? Ngono kok jomblo ya Pak? Kowe jane padha karo iki, kowe kena karma sih. Lho aku ngapain? Lho sing iso ngerti ya awakmu dhewe ngono. Ya ampun. Kayaknya aku wong enggak wedok iki lek ra duwe pacar utawa bar kepedotan tresno, kuwi oleh Tuhan akan ditunda atau diganti yang lebih baik. Amin ya Allah, semoga saya dapat jodoh yang pokoknya sesuai kriteria saya gitu ya Pak. Betul, betul. Pangestunipun nggih Pak? Heeh, dadi aja kudu nom, ya ta? Hah? Ora kudu nom. Dadi golek dalang ya sing setengah umur. Enggak, aku enggak mau sama dalang, aku trauma sama dalang, enggak mau. Dalang hebat loh, nyeritake wayang sewengi loh. Tapi aku trauma sama dalang yang kemarin itu dalang loh Pak. Lah wingi kuwi dalangan pedah awakmu menurut. Enggak mau. Ya wis saiki nembang dhisik sayu, ayo. Dibawani biyen anak bawane to. Ayo. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing beksa Nino nano senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana pinter agawe brangto sapa nduk sing pinter gawe brangto?
sinden winong tulung aku aja nganti piye Cahayu aja nganti ninggal tresno Oke, terima kasih. Ya. Digarap rong rambahan sepisan dangdut, yang kedua jaranan ala Tulungagungan. Wah ya, Winong Nawangse. Oke, monggo, cendos.
Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih para lenggah. Wah. Iki pahlawan budaya Piyai Putri sing kudu ning dalem, bubuk manis yahine jingklak-jingklak ning panggung. Ya lah nduk dan luar biasa. Muga-muga sinden-sindenake labuh dharma marang budaya kuwi ora mung entuk tali asih sekedar saweran, ning bener-bener entuk anugrah saka Gusti, sampean keluargane esuk kagungan putra ya bener-bener becik sak kabeh. Ya. Keringetan nong, keringetan masalah tak laping aja gitu ya. Piye? Iya. Nya, lapai dhewe. Apa ya Pak? Kan ponakan. Ponakan apa-apa. Kita kan ya anu satu tim to ya to, nek bedane. Ya Allah kok wangi banget sih Pak. Wangi ya bab kuwi mengko ya. Wis. Sampun. Terima kasih. Ayo. Winong Nawangsih. Si jingkas. Ya, upamane ora upama ki tenan iki. Ya. Lewung. Mbak Triastuti bersama Mbak Dian Munasiroh. Acak iki. Nah, wiwite mau liburan setengah 11 nganti jam 12 pas. Ayo. Toto. Ya berdiri berdua. Ayo. Nonen yo coba kayak ngapa loro sampun matur nuwun Pak. Cekak dereng to. Iki lagi supak. Mugia ngrembak kok ngono kan pambuka. Ora jumbuh kalawan suasana, Mbak. Iya. Sesuk ya? Iya. Kita kan spesialis. Mugia ngrembak Mbah Wirya Dharma ngono to. Mbah Wirya, enten Mbah Wirya tong mriki, Pak. Sing dembung lho Mbah Wirya. Oh iya, aku paling wedi karo Mbah Wir tenan. Dredeg aku. Gurumu ya dia. Nggih. Gurumu to kuwi. Paling takut karo Mbah Wir aku. Lah nyapa kok takut? Pandangan matanya rangwati. Oh. Terus makane sampean salah mau to? Heeh. Angger kono mlotrone kacamata ngeti aku wis bingung deg-degan. Dadah. Ndek wingi niku lho, Pak. Apa? Pas napa nggih palaran Gatotkaca niku lho. Oh iya. Kata sang Gatotkaca. Dadah. Ngono. Kula kinten jenglengan, kula nggih mboten senggak to. Terus tanglet Mbah Wir. Mbah piye? Dadah. Niku mboten ngertos napa mboten disenggaki lho. Oh, udah mudeng. Spesialis dada Mbak Wir. Iya. Apa-apa wong yo ngene kala mangsa yo ada spontanitas kaya ngono kuwi. Ning malah agung ndingi akhire. Yo ora dijenggleng, yo ora disenggaki. Bener berarti, Pak? Bener. Turu kabeh maksudnya. Apik berarti, Pak? Apik. Apik. Berkarakter loh Pak Yoyo. Berkarakter loh malahan. Heeh, karakter. Sing paling karaktere sinden nemi awakmu Tik, tenan. Piye kaya ngono. Jan mentol ngidoni. Tapi orang gua lho, Pak. Sampeyan aja ngono karo aku. Ya sampeyan eling aku yahene lho. Gabung karo jenengan, resnani jenengan, lahir batin tulus, ora duwe rasa piye-piye. Sampeyan kudune ya rada sayang karo aku. Ora ngono kuwi nek enek sing anyar terus lali to karo sing tuwa. Ngapa awakmu? Lah kuwi awakmu tak omongi ora gelem. Rambutmu aja kok semir abang. Nggih, terus awakmu nekat kok semir. Padahal kula mboten nek dikandani lho Pak Yoyo. Tak kira kowe sinden agi ya, bake gigi sing teko ora. Lah wong kula niku nek dikandani malah nantang lho. Lah iya kaya ngono. Mau pokoke aja nek sing nglurui aku, sakarepku. Iya. Pancen kuwi sinden liar awakmu ki ora. Wis nyanyi Pak omong e. Lah iya. Duwe lara omong soalnya. Heeh. Ora iso mingkem. Wis nyanyi. Iya ya nyanyi hop. Din, mau perjanjiannya orang ngono lho. Lah piye? Perjanjiannya mau ngoceh sik lho, Din. Iya. Ya weh moro-moro rono ngono barang kok jare kok. Lah moro ngene Bapak. Konjol saweran. Heeh iya. Monggo Pak niki dagangan kula, Pak. Monggo Pak. Ayo Din. Nah. Waduh, kon mudun tenan iki Pak, mboten apa Pak? Hah? Ayo dagangannya. Aja medun. Wis mriki mawon, mriki mawon. Nembang apik, ora usah medun sing anu mendhe munggah ngono. Lah niki senengane teng isor lho, Pak. Oh, enggak boleh. Oh, enggak Aku boleh. malah menjaga kehormatanmu ora ngono. Oh iya, ya seneng kene nak ya nang kene wae ya. Ngono lah ngono. Niki nyepaki bapak-bapak kan yoga-yoga niku lho, Pak. Heeh, engko nek mburi kelir kowe nyepaki wong mendem barang kowe. Ayo ngono kuwi.
Ayo tarik Mas Noval. Nggih. Lewung. Noval. Mbak Tuti dan juga Mbak Dian Munasirah. Oke, yo.